Ucap kaca itu zaman semono kakak. Zaman biyen. Gumlari jagat si awang-awang wong-wong. Ana tanah Pulo Jawa sisih kidul kulon kae ana arane Alas Setra Gondo Lumayu. Alas Setra Gondo Lumayu. Gondo Lumayu ke mayit, gondo gandane mayit. Bebasnya Jawa moro Jawa mati sapa moro kudu bakat mekane mati. Mergo Alas Setra Gondo Lumayu gawat kalimat liwat. Bisa jawab kaya apa, Bang? Isih ana sing wani babat Alas Setra Gondo Lumayu. Ijono wong kang wani. Sapa arane sing wani babat? Semono kae sing wani babat Alas Setra Gondo Lumayu ora liya mung pentul karo tembung saka wong negara Mesir. Malah saka wong negara liya. Sadangane sarwa ireng kulite irunge megik mentol. Sebab dene ditiandel karo cacane. Piyandel tu cacahe digawa ning pulau tanah Jawa. Piyandele pentul karo tembung telu cacahe beda-beda jenenge ya beda-beda kekuatane. Apa kabeh to? Siji, sirep kono wewe putih gendeng kuku kuning. Kaping pindhone Lanjang suwa mesosura sing kaping telu putih sangut. Kasihate Bang sing siji sirep kono wewe putih kuku kuning. ana perenjak ganter-ganter ana ning sisih omah kiwulang teken. Bener tebeng nek ngarani besok sedina rong dina mesti arep ana. Oh iya iya. Nah, saja ana pakai bakso kare kidul ya. Salam itu mulane wong Jawa biyen kalamun gawe sanepa ki ya ana kasunyatane to. Niku nek ana perenjak manuk sing ganter-ganter sing omah mbok kiwa mbok tengen sedina rong dina arep ana tamu. Kasunyatane ya ana tamu temenan. Larane welan karo aku ana piyai luhur rawuh pokmu. Kowe karo aku ya durung tepat. Sapa sejatine arep duwe perlu apa kok nganti karo raya rawuh ana ing rompoke Bathara Tembem ya wajib ditekoni to kebanjen duwe tamu. Nuwun sewu Pak. Saya ini tiang rebakan menika kedah tepang lan tetepangan aniriyin Pak. Nggih kula badhe nyuwun pirsa panjenengan naminipun sinten Pak? Kali Bapak Balimur Sari Mulya. Nggih karaya rawuh dali betul ketemu wonten damelipun napa Pak? Enten damel napa Pak? Bisa tulungan hutane kula. Oh, ngoten nedhi tulungan putra-putra jenengan pinten putranipun Pak? Kek tulung niku tegese kan kula rumati napa kula tulung terus aja kula junjung ngoten tapipun Pak. Keng rumah. Oh, ngoten nyuwun tulung kan disalskerani putra-putri jenengan. Putranipun kalih Pak nggih. Ati jaler nggih. Nggih, Bang. Bapak Kalimur saka Sari Mulya. Karo ya rawuh dalem kene dheweke dalem tulung buat kon buat seketani putri putrane. Kae sing diaturake kowe. Oh berarti Bapak Kalimun ki Manggaita. Ya wirijine wong Jawa, reti Jawane tapi adat istiadate wong Jawa. Kudune kaya mulane adat istiadat ki pamana dilanggar, ditinggal dilalekake, sok-sok iso minalati awake dhewe. Mulane wong Jawa kudu reti adat Jawa. Ajan piye? Ajan kakek ceketek ya apa ngaten Jawa. Nika dipun tampi Bathara Tembem rawuh panjenengan wonten ing dalu niki masrahaken putri putra panjenengan ateges putri-putri putra panjenengan dados anakipun Bathara Tembem nggih. Mangke nek sampun pangruwatan putra-putri panjenengan dipun wangsulaken. Mangke nek wonten uga rampe utawi syarat lan sarana bari pangruwatan jenengan kula timbali wonten ing rompong mriki nggih. Nek ning sampun gamblang lan cetha monggo panjenengan kula aturi wangsul wonten ing dalem. Bapak Galimun duwe Galimun. Iki tulisane iki ora S kok. Iya. Salimun. Wah kowe iku malah kowe iki keliru to tulis. Oh. Bapak Salimun. Iki tulisane G ora S. Nyuwun dalem sewu. Salah ketik. Nggih. Bapak
Salimun wis masrahake marang Pendho Kembeng kudu kok ngruwat putri lan putrane. Lah, rene kowe besok iso melehake lan bisa jentrekake sengkala-sengkala sing arep ganggu gawe marang anak ini Bapak Salimun. Kowe karo aku kudu gawe cara to. Gawe cara. Gawe jeneng samaran. Oh iya. Supaya sengkala ora arti sejatine kowe iki betul karo Tembel. Lah, saiki rene kowe jenengan sing asli betul gawe jeneng samaran Kaki Legeye. Aku Kaki Legeye. Sing aku asline Tembem gawe jeneng samaran Nini Legeye. Kaki Legeye iki. Sing duwe jeneng samaran aja kowe karo aku. Terus apa bener? Lah putra putrimu iki yo diserahke dikai jeneng samaran ya toh. Sing dipasrahke marang kowe. Ya, ya. Lah iki sing putri Mbakku Fitri Ayani. Kowe iki to mulih Fitri. kowe iki nek jiplak sing ketok. Ngono, mergo kowe mripat ora awas, malah salah kabeh to mulih. Tulisane Dio Fitrio Fitriani. Nah, sitine ora kok catet. Fitriani. Fitriani dikai jeneng samaran Prawan Jagur. Lah iki sing Mas Ahmad Fauji Joko Jagur. Joko Jagur. Joko Jagur karo Prawan Jagur. Nek miturut dongenge wong Jawa, jare duwe sedulure papat 5 wujud. Kang aran Supiah Amarah Mutmana lan Ngaluama. Sing bareng lahir sewengi kalamun rina ya bareng lahir sedina. Nek wong tuwa biyen ngarani jare Kakang Kawah adi hari-hari. Ayo ditekak ning papan kene supaya dhewe ngerti yen sejatine sedulure nom iki nandhang sekolah. Nah, ayo kakek ya. Satu kali papan kalau bukti harus bukan talah. Ditekake ning Bismillah papan kene. roki. Sedakep 10 kutu mandeg dunya glowi lan bapak noso. Nampas sebelum kaki dicekem abal kaping turun nakang sedulure tuwa si Prawan Jagur Joko Jagur. Amarah lu amah. Supiamu mainah duduk kok galo. Ayo nunggu nunggu sih. Nah, nunggu sih. Mangke mawon. Nah, niki lagi si bapak Salimun iki. Lah iki ngene Kaki Legeye. Sawising sedulure papat Joko Jagur Prawan Jagur Supiah Amarah Mutmainah lan Ngaluama wis cemepaan ndero ning papan kene banjur arep bokai pakaryan kudune arep tak yo kowe tau ngerti yen Amarah Ngaluama Supiah lan Mutmainah sakwise kowe tak tekano rene tegese kowe ora padha ngerti saka karepku dina iki kowe arep tak takoni matur kanthi jelas. Dina iki ngepas dina malam Rebo paing rumangsa kowe sedulur anom Prawan Jagur Joko Jagur apa ora. Nek kowe ngandhake ndi kadang manem piyaine rupane ndi. Ayo ditepangake. Lah ngerti jebule. Yo ngerti wong sedulur nom yo. Kae Prawan Jagur. Lah Salimun. Di Joko Jagur itu ibuke. Lah dene yo apal ngono. Wajane wis manut terus sing ngomongin lawan iki. Nah, wis rene wis padha tepak karo sedulure nom. Ayo Kaki Legeye dikai pakaryan. Dina iki kadang anem loro kae kena dirani nandha sinta bocah. Ya ki kedine kedono bisa selamat bisa kuasa ya ben kaya nera kok nera sebab kowe sing bisa pancol putri gedhe mitra bisa jilma apa iso. Aku percaya karo kowe. Jagane nang pojok papat lungguhe bocah loro dadi ngono ki wonten ngene. Nek nganti ana apa-apa sadar jenengake. Sapa sing wani ganggu kadangane wani cekel. Nek ora wani kondo nyek. Wis anggo tenan. Dina iki dudu karepe dhewe. Ayo sing temenan mangkat dina serak suara ayo. Swanti ni
sedulure papat Prawan Jagur Pancuk Taliwondo wis padha netepi kewajiban jaga pojok omah papat ateges jaga keselamatane Joko Jagur lan Prawan Jagur. Lah saiki ngene kakek ya rene kowe saiki wis duwe rasa tanggung jawab duwe anak loro cacahe kowe aja enak kabeh nak upama kowe iki ora nyambut gawe wingi-wingi ora dadi apa mergo ora duweni rasa tanggung jawab. Rene kowe saiki anak loro duweni tanggung jawab kudu ngopeni gula wentah lan uga nyukupi kebutuhan saben dinane kudu kecukupan. Aja nganti bocah loro kae kekurangan sandang pangan. Kalamun kekurangan sandang pangan urung-urung kowe mengko dipaido di sini. Nah, mergo melu kowe wae kok lho. Bocah kok gede. Nek gone bapak boke samu barang kecukupan kok ning kene pirang dina kok rumangsa kekurangan. Lah kowe kudu nyambut gawe apa wae sing bakone halal lan barokah. Nah, ning ngene iki. kepiye kakek? Lha apa sing katurake upamane wong ngono nek pancen ora nyambut gawe mestine ketinggalan apa sing dikarepake bisa iso kecukupan kudu nyambut gawe. Nek sak dunya aku mangkot mung aku ora takon karo kowe. Takon perkara Sebab sahabat apa bocah loro kok dikalungi janur kuning jandane ya. janur kuning pinangka syarat lan saranane wong Jawa. Ya to? Dikalungake ana ing gulu utawi ing jangga. Iku kanggo tulak balak. Oh iya. Nek kabeh Gusti Allah Taala ki ngersakake ora kurang dalan. Jenenge janur. Janur kuning janur ki cahya. Ya to? Iya. Cahya iku ora kok padhanging srengenge, ora kok padhanging rembulan. Apa meneh ora padhanging lampu. Nanging nur cahya iku padhanging ati. Padhanging pikir. Sapa sing duweni rasa padhang atine, padhang pikire insyaallah tumindake becik lan apik. Iya. Lah ning wong urip kudu meningake rasa. Duwe rasa pangrasa, meningake cipta. Ati nek wis padhang wis resik ana cahyane kudu ngerti cipta lan rasa. Lah iku janur kuning. Janur kuning ora kowe kaya Ora kowe wong Jawa nek ngartekake kaya ngono kuwi. Nah, saiki arep gawe apa kakek ya? Saking aku mangkat lho, ning aku mosok kuwatir sebab kowe iki tak upamane wedok wis paribasane kubyuk kabutan pitu ora beti cekak nalake wong wedok. Unen-unene kaya ngono. Aku saiki pesen karo kowe. Sak budale aku saka ing kene tekan ngendi sing baku aku nyambut gawe sing kalah barokah. Kowe didek mah awal kaping 3 nek ana apa-apa aja bekan dhisik. Karo jawab kaki legi ya. Kowe aja enak kabeh enak nyambut dhewe paran. Kowe tak aturi bali ning omah budaya aku krasa. Oh dadi kaya ngono. Apa sing dadi aturmu bakal tak estokake kakek? Ayo kaya ngono. Tejo ngancep saka wetan apa dadi Tak sawangi kakek. Assalamualaikum. Hati-hati.
Iki ngene kaki. Ning apa ya? apa ning apa? Kenapa kowe nyambut gawe sawetara durung suwe? Heeh. Nganti tak timbali kang supaya kowe bali ning omah. Bener bener. Mergo omah iki lagi ana perkara sing nyenengake. Sak tak medeni. Aku ora gendruwo kok medeni. Tegese iku kok sekolah. Kowe aja kaget. Heeh. Disarehake atimu luwih dhisik. Oh ngono. Kalamun kowe nek kaget jingkat nek ndiloro sirup malah cilaka. Loro sirup. Oh setok. Setruk ya. Heeh. Iki ngene. Ning apa ning apa? Sakwise sedulure papat Pranjlagur Jawa Jawa. Ki padha nglumpuk. Supaya amaramut penaming ulama mbok perintah mbok utus kang supaya njaga omah aja ketenamane bocah loro kae. biar keselamatan bocah loro kang supaya aja nganti entuk Sedajar sing ra nyenengake ya. nanging dina iki kaki lebih putramu Pranjlagur karo Joko Jlagur ilang saka omah. Iso kene ya ya. Gage ning ora kepanggih ya kaya ngene iki lho. Aja kemewah to yo gage kabehmu nganggo dipikir sik, aja gage. Nek kaya ngene terus piye? Kahanan kaya ngene mau bocah kae mau betheke bocah titipan kok gua singkalane nganti ilang singkalane kowe ngandhakake kaya ngene wis lunga. Terus engko nek bapak sandi merunga rene iki engko sing dijak mulih sapa dene? Ini Duh, kaki lagi ya. Yo kena kowe muring-muring lan kowe nesu. Mergo rumangsa anakmu loro ilang. Sapa omah. Ya. Nanging menungso diwajibake budidaya. Jumangkah nyuwun marang kersaning Gusti Allah Taala kepiye jumangkahe awake dhewe supaya putramu sakarone bisa bali wujud utuh ora ana sambikala apa-apa.
Lah iki mumpung sedulure papoton ning papan kene, ya toh diutus kon ngupadi sisik melek. Sapa sejatine sing nyidra marang putramu loro Joko Jelagur karo Prawan Jelagur. Wis cukup semewe iki. Ah, Iki nek dibaca-bacotake masa kewirangan. Ora rampung nanging malah sansaya ndlodro perkara iki. Iki urung tahu sing bakal bisa nyekel sisik melek bisa bali kanthi waras mesti iki saorane kadang itu iki. Ya, Sebab dene duwe aji penggadan, duwe aji sifat lan sithik pisatur pinara. Nek wujude kaya ngene manungsa lumrah tak kira ora bakal bisa. Iki bakal langsung tak kira Gusti Allah wujudmu kaya dene bangsa halus sing supaya bisa nyambet, bisa ngambah nyekel sisik melek bangsa halus. Urung tanggulo sing nyidra kadang manung kuwi bangsa halus. Nek kowe wujudmu kaya manungsa lumrah tak kira ora bakal bisa. Dina iki tak dikira dadi bangsa halus. Mumpung durung adoh tututono. Ayo mangkat bangsa iki tututono ya. Bali tutup bali aja bali. Yo. Golek anak ketemu. sakwise supaya amarmut main lan ngalama mbok utus kon ngupadi arane sisik melek ning kasusane bali-bali nggawa bandang kewan kang gedhe mbok menawa iki kakek Tak kira pancen iki ini titik katuan dari kewani maksud kudu sawangan mripate sak terbang ambane cangkeme sak sumur untuk ngira-ngira aku ning gibral najan apa untuk kewan tak takonane biar amarah lu ama supaya lagi rumaina sausé ketakon boleh kadang manung si Joko Jelagur praja ora bisa malah bali nunggu badak kewan semene gede aturake karo aku pancen iki ya nek pancen iki saurane bisa iso metu kanthi slamet kudu lebono gua gambare kewan lebono ayo langsung nyatane pancen bener kaki legeye ing pangarepanmu iki bandang kewan kang gedhe kang katon medhir lan iya ya toh mergo kewan iki bisa tata jarmo kaya manungsa lumrah mula kowe sing ati-ati anggonmu ngadepi kewan kang gedhe mergo kewan kang galak iya takonono dangonono sing kanthi gamblang cetha waca aja nganti tumpangsuh anggonmu takon pinakon ya toh urung pancen iki sing bermarang putramu Sangkarone aku tak mapane mburi aku tak ngerampungake pakaryan sing durung rampung tak ngerampungake oh iya tak weni pangestu muga-muga kasembatan apa sing dadi sejamu matur nuwun Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh najan wujud apa kewan titah padha titahe Gusti Allah sing di tukono ana ing donya kae sing diwajibno kuwasa ki manungsa aku nek kepercayaan galak kaya apa kewan bisa kalah karo manusa sebab manusa sing kuwasa nek nganti manusa kira kuwasa tak kira ora nganti manusa sing briyahe galak kaya tak takonane bebasan ora bakal dipikul kalong ora bakal mundur sak jagah ngadepi prabu kewan iki bismillahirrahmanirrahim tejote jari sulit sono kang kanton di sana anggon tuku satu saiki bareng sadune bareng ganjel kowe dikikil malah kok diondo nek pancen kowe tegak semua bersemabu mburi saka dipindahkanmu ngarepol dadi aramu nganti gawe cenake wong-wong kang di kepala padha santundang sebab ngerti gambarmu kang gegilani kaya ngono bicara pitakon kang pungkasan nek pancen bisa ngomong jawab kanthi jujur nek di papan dunungmu nek di kekarepan apa sing kok karepape kanthi gawe cenake wong-wong kang kepala persoalan tunggal rene dina iki kepethuk karo aku njaluk jelas apa kang dadi plan ayo jawab jujur astagfirullahaladzim berarti kekuatan ya suarane ini gambar-gambar jaga
Dewa Pangwasani Gusti Kang. Ayo siapa dibujuk? Tanduk kawan. Apa jenengmu aku? Turun terus. Bapak bisa aja ketemu iki aku. Wedi kaya ngono. Nitik rupamu ngono aku wedi karo kowe. Jajal. Rumokke kuping mulek nomor Sembrono kelek-kelekno puting. Ya, ayo. Yen pancene durung aku. Heeh. Sing kono ngarsa iki. Karena sing dari Bathara Kala yo Iki wis Bathara Kala kuwe to. Layak-layak nek ana wong Bathara Kala padha dikasunyatan gambare yo kirani banget. Iki to sing Bathara Kala. Wah. Rumoso kaya lanang di Bathara Kala. yo napa? Pitakonku dina iki kowe jawab kanthi jujur jeneng Bathara Kala biasa. Sadurunge penggaliku nang sawahku susah ngresedi. Sebab aku duwe putra loro lanang wadon. Arane Prajago Joko Jago. Bebasa cilik tak englek dosuwe anggon ngudang lan anggon ngklek. Lunga soke omah kene ana papan kene. Tak goleki nganti tekan ngendi ra ketemu. Tak takokake tangga karo kalong idul ngitan yo arti lunane Joko Jago Prajago. Pungkasane aku kok dhewe tuwa. Amarah lu amasuki amu meh tak golek uga ra iso nemokake. Amarah lu amasuki amu mana kowe diganti badan suwanake dina iki nyarpu. Nek kowe cetha sing tak dakoni putra-putriku Prajago Joko Jago. Ora tak selai. Sugih ketel Balawan Nidra sing dadi wonten. Praja, Napa? dina iki nek kowe pancen Nidra putra-putriku. Wong mau-maune piye kok nganti wani-wanine dadi wong-wongku. Monggo bocah kae paribasane bedel kaya mang bakal ketemuan yo bapakan iki. Aku njaluk jelasi. Njaluk dongenge nek dongenge critane njaluk critane sejarah kaya apa aku njaluk. Yo ini. Nalika aku isih cilik, Heeh. sing iku Raden Gembong kang jelek panutan mungsuhe guru Jadi saya. jadi aku bebo kami Jaya terus. Dulu satu sak isine pereng tusuk ing pereng. Heeh. Ganjel kaya dene iki malah mek kondo. Iya. Wong sabrung aku duwe panjoto. Apa panjang kamu semono kae lho? Yo kuwi apa bot lemban gawe begitu ngamar lan nelo daya. Menungko diduwekne gandrung kapiran. Marang kesemangai wis kabeh cipu karena Prabu Kesuma Jaya Mukti ono ing Putrang. Iya. Jaluk udangan adipati Blora Tembong. Rene wong aku dadi serajane ono nelo daya. Banjur aku mulai dipati Blora Tembong. Ono ngalas kedung Magleng. Nek boleh dipati Tembong. Mitok akisir biko mondo wene putih buku kumulih. Iya. Sekabeh kutu warna toko jing priprayangan gendruwo ngklek bubul parepati padha lumpuh dayane Kena sirpe pondo lan tembung. Pacotake. rene waktu tidak semua bersih mati. Heeh. Banjur aku disubari dipati blokan Tegese wani meneh. Kowe bisa ngilir Caksono. perang catur perang pupuk. Heeh. Wong iki dipati pentul bisa pengapus aku nisak kebenaran. Banjur aku rumoso kelingan dan diwangsik dewa kamu berjepati. Doli kowe bisa jare sakit dewasa bakal menepek ewok kang gede bakal musuh wong saka tanah Mesir ampreh jadi pasrah bukuan sausah wis pasrah bukuan aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya nanging aku duwe jeneng Bathara Kala mau Sing jenenge Bathara Kala sapa? pentul Pentol lan tembung. Terus kowe digeneng jenenge Bathara Kala. aku gelem jeneng Bathara Kala nanging Nanging apa? aku njaluk tadah kala mangsa sing tipise bobat dalan bekong Menusa-menusa kae. Semono kae pedho karo tembung nyago diparingi pira? dek Nicholas menut duwene 12 Diparingi 12. menut dibagi ana rong Diparingi 12 ning dibagi rong perang. Sisa perangan 5 rong perangan. 7 Weh, pasus pinten-pinten berangkat. Padahal kalau ono apa kowe ngarep ngandhake diparingi masa 12 saja kebairo perang 5 karo 7 sing 7 manggon dina sing 5 ngono ta. Dina iki nek tutup pikiran jam dina sasi lan taun. Aku jaluk jelase aku sing 5 dunia apa sing 7 dunia apa. oh kuwi to ya aku tak ngurungake sing sak perang Sing lima 5 dhisik manggon kalau pasar. menang dan namung siji ora ana tunggale iki masih dari bocah kontangan Kontangan. dadi ada promosi itu Semono kae dadi pentol nek ora diruwat lho nek wis diruwat kok bisa jadi. Loro loro nih mbok wadon adang
tandang rebutan wong tandang mangin. Kuwi ya dadi dadah rumah sakit. Cakep pokok kaping telu Bathara Kala. Telu nih, mbok ngono wadon nek sawarung ngasih gaji itu lah ya. Kuwi ya dadi dadah rumah sakit. Cakep pokok kaping papat. Papate, mbok menawa ana ngandul wala putih ana nang ngarepan omah. Iya. Masih anjan-anjan itu, kuwi ya dadi dadah rumah sakit. Nah, iki pukasan kaping 5. Sing kaping iki mbok menawa meten. Lalaki barengnya ambisi sing itu metune sing ngene. Karena sing dari bocah jeruwanginen kuwi ya dadi dadah rumah sakit. Iku sing 5 sak perangan, saiki 2 perangan 7. Tak dengar sing sak terapi Siji. kalau menang anak limo cacai kok lanang kabeh. Karena sing dari Pandhawa limo, Pandhawa 5. kuwi wajib dibuat segala Semare kok uga janji pentol nek durung dibuat nek wis dibuat aja bisa lani loro. loro nih. Kalau menang anak limo wedok kabeh kena sing dari barisan sing kandi. Kuwi wajib dibuat segala. Cakep pokok kaping 3 Bathara Kala. Lalu nih, bono anak loro, lanang kabeh kena sing dari guru-gulawang. Kuwi wajib dibuat Papate Bathara Kala. Papate kamu anak loro wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang. Kuwi wajib dibuat segala. Cakep pokok kaping 5 Bathara Kala. Kalau mana mbok ngomong meten, kalau itu datengin dalan untuk ke pasar, kuwi wajib dibuat segala. Kaping 6 Bathara Kala. Namanya mbok anak telu, wedok lanang, wedok kena sing dari sindang kabeh panggilan. Iya. Kuwi wajib dibuat segala. Nah, iki pukasan kaping 7. Sing itu kalau mau anak loro, wedok kalau anak lanang kalau wedok kena sing dari kedua kedini. Iya. Kuwi wajib dibuat segala. Iya. Nah, saiki jenenge ngopo? Iki ana bocah lair lanang ora terus dadi mamasaku. Nek ono kuwi dadi kepala wis sapa sing ngerti bener. Bathara Kala. Kabeh atur murmasa gawe panasi kupingku. Bebasan kowe posisi gede itu mantep kon sak tengah samudra digonjak ombak sepuluh ora bakal wamen yo kowe kuwi. Atose lebih iki kan waktu. Dina iki pas sing aturake. Nek kowe durung wanoh tenane. Aku itu kok nyandang koyo ngene bedheke nyelamur jeng nyelamur laku. Nek ora kok nganggo ngene tak kira bak ketemu karo kowe sebab semono kowe kalah karo aku nalika semono. Waspadano. Iki satu mbok panggil wong Jepang suarane. Pentol karo tepem dibukake lege-lege iki. Ya ngono kowe nyino kamu Sepatu apa karane ino? sajak suaramu kok lagi bentas kok. Lakone arep apa kowe? Ngene yo. Piye? Tau ngerti. Zaman den wilayah. Semono kae ya. Jagat sing awang-awang. Terusake yo. Sing umum. Aduh lara betul. Ya. Aduh wetan lara kulon. Ya, Anane pun berkat gede. Sing padha dinggoni jin setan sak palungane. iya. Akeh keluar gede. Akeh keluar galak. Nanging alas kedumah ono geger. Ono peten dudu petene bengi. Ono padang dudu padang rino. Ono rindu sedina kaping 7. Sekap dari putu walau tutur sawan kunjang. Keweden sebab ono pamrih dening wong jero kae. Wong karang padhesan ora wong bakal bali mapakan. Nanging ono selesai jadi pawongan wong sing wani mapakan iki wong jero. Sapa terus mono? Bathara Kala. Kowe nyucik lakumu sih jenengmu Gembok Kamijo. Kowe mau ngandhakake barang ngamuk nang Setra Gondol Mayu. Ngamuk Gembok Kamijo kae ora ana wong padha wani nyekel. Kowe sing pukasan wani ana wong wani nyekel. Wong loro temane nyekel sembarang kae ora ale pentol karo pawongan aku. Oh, kowe Aku iki nyekel semono kae. nah sing bisa weruh pengapesakuan yang sak dilawan sapa mono. Ora bakal tak silai pentol karo pawongan aku iki meneh. Nah, sing arep jeneng Bathara Kala terus mono. Asal meneh Gembok Kamijo kok Bathara Kala sing jenengake pentol karo pawongan aku. Nah, sing arep cadah kok maksud tipis e popo tapi buku duwe rolas. Sapa terus mono. Semono ki lali pentol karo pawongan aku iki meneh. Nah, iki kita harus buka. Ayo terusake anggonmu dodol tak Iki ono bocah lair loro iki ngomong satu. ya. Kowe terus nganggo dalan piye Bathara dibanding? Kala. Nek ngono jebul-jebul kowe lali welinge pentol karo tepem lali janjine pentol karo tepem. Kowe maune cikane Gembok Kamijo Bathara Kala dijenengake kena ganggu dhewe masak nek durung ditruwakah mongkala pas dina iki ana daleme Bapak Salimun iki anake loro. Wadon lanang. Atike dadi pemasukan Bathara. Ning nalika semana janjine pentol kathek durung tah mongkala janur kuning ngomah pojok papat ketinggalan benalae Sidraja Mak. Janjine pentol semono kae malah ora aku tok kabeh para bapak ibu mestine padha ngerti janjine pentol karo nalika semana.
diruat apa durung? Rupane iki. sak iku kan dinulis. Terus Saiki aku sing artine jebul bocah sing tak mongso anakmu. lho. Wah, dijere bocahke paling bahasa dendel kuwi ayam dadi ketemuane bapak si bapakku tau jawab. Ini yo, Piye. senajan putramu tak mongso dipanggil. Ya. Ora bisa kolu. Isih malang-malang kono ing sak jeneng Yo, aduh watake kewan ora disin yo ngono. Detek-detek gedene ra sepiro dhuwure ra piro kok unta tamu ambane ngono kok ya ora iso klebu malang kok diondo. Kok kemak-kemak kowe ngandhake atos kok dilewati sebab bocahke tak kali janur kuning jagane. Janur kuning jagane kae bebasan paribasan dhewe ora dhewe setan ora pangatuyan. Ono sejarah pangatu. Kok ganggu pira-pira ora ngerti apa-apa. Wis, cukup semene. Sing baku aku ora gawe paten pinaten. Nek kowe kepen urip selawasiku banut aku. Sebab gawe paten pinaten itu kok hukum ra kok hukum ya kena. Sing baku aku njaluk tae bocah loro kanthi wae jati-jati wae kok njaluk apa tak turuti. Kowe selamate kok wano ya. tak sagoi Bagus. nanging Nang piye? nanging aku duwe penjaluk Njaluk apa meneh? yen pancen bisa wujuti raga kandang sukma kanthi dibosong dilingkain kedua sito bakal tau tak jadi panulung walau teman jati padahal Wong iku panyuwunmu. Aja dipro janji ya, kowe bisa ngutake becalur kanthi waras jati sing walaya njaluk roko kanthi apa. Raga sing kanthi tarik pite urip asal ikhlas lan batin padahal siji dadi pitakon aku. Apa? Raga kanthi semua sing dikemul-kemul jebul setok atine apa. oh Ya sisan ayo. apa sebabnya betul kok njaluk raga kandang semua kanthi dibosong dilingkain kedua sito Ya, iku mengerti sing supaya kanggo nyuceni badan sari Joko Jagoan Daman. oh ngono. Sing supaya bocah kuwi dawuh wong lanang. Iya. Tekun ning gone agama. Amin loh. Anut ning gone pemerintahane. Iya. Sing supaya bocah kuwi sing lanang dadi bocah sing saleh, sing wedok dadi bocah sing Alhamdulillahirabbil alamin. Lho, ora kanyono-nyono. Nek kawujutanmu ngono banget nek jebul gegedhuane jebul apik. Mula nek nyawang-nyawang kok aja rupa lan rupane ayu nek kadang-kalane gegedhuane ya elek ya ono, rupane bagus gegedhuane ya. Mula rupane elek nek gegedhuan jebul apik. Yo, kabeh mau durung mlebu piranyane. Upane bakal wujud banjur. Nek Joko Jalur Prajaku. Nah iki putramu Betara wis diutahake Betara Kala saka lawakane. Ngene ya. Ora ngono wong bocah ganteng-ganteng ya ayo iku bentuk kresek ngene. Kepiye? Iki mau sore ra udan jam 2 mau. Ha ngono. Atis. Dadi iki direken mantap. Mantap. Oh sembrono. Mantap ora satuku, Pak. Ngene iki dak apakane dak yo. Ah, dikasih teh. Bentuk apa? Ora apa-apa. Wah, wanyipat suaranya. Malam guyu. Iki ngene kaget Piye. rumangsa bungalan seneng atine wong tuwa sakwise anak sakarone bali Kanjeng ana ing pangarepanmu lan pangarepku. Iya. Lah iki rumangsa seneng atine wong tuwa, nek wong tuwa mbiyen lan mbah-mbah mbiyen iki nek suwe ora tau ketemu anak lan putu iki diuji kuda. Mulane kowe karo aku adat istiadat aja nganti dilalani. Ayo diuji kuda. Saiki ya ana kudanan kok. Nah, iki sing tak udang khusus sing arep dadi nganten. Lanang sih. Lanang sing arep dadi nganten tak udange. Ayo montore ini juga. Nah, bendungokno. Picek motor picek kae. Utuh basa kono. Peceke kae picek. Yo dilek. Oh. Wong ini ora pengalaman. Mulane pengalaman. Oh, penggari. Ora tau mas sekolahan kok. Ora penggari baut. Turi putih.
klik. Untuk basa kono dile ana kembangi. Ora ana kembang dhewe. Wong nek gawe presetan iso masuk akal ngono. Oh, Ada ana kembang. dile kono kembangi. Kembang-kembangan. Iki susun sing dadi nganten. Kembang Kembang salah salah. manten anyar kok numpak becak. Kembang salah Yo manten anyar kok numpak becak. wae. Becake kok nerak-nerak sing wedok cekelan pundhak. Kembang opo? Kembang anggrek Anggrek. manten anyar numpak motor bebek. Kembang anggrek Yo manten anyar numpak motor bebek. yo Motor bebek nabrak bedek sing wedok cekelan kelek. kembang Iki kembang-kembangnya teko dhuwur, aku mengisor. Kembang kantil. ojo roti ta. Lho sak karep sing nyanyi kowe tak aku. Amat banyak. Sing nyanyi kowe tak aku. Kowe. Ayo tek cerewet amat lho. Oh, bocah kok ula-ula. Kembang kantil, kembangi kendek-kendek karo godhonge karo pange, karo wite ngono lho. Nek dipecah ya. Aku nyanyi pikiran ngeres kaya pasir kok. Kembang kantil, manten anyar numpak motor trail. Ngono. Kembang kantil, manten anyar numpak motor trail. Iya. Motor trail kok ngetril sing wedok sing lanang wedi aja kelan penting. Kembang opo? Kembang jengkol manten anyar numpak mobil kol. Kembang jengkol manten anyar numpak mobil kol. Mobil kol arime adol sing wedok wedi aja kelan kentang.
aku geden. Ayo aku dah. Jeneng kok wedok meri kok. Aku teh ora dikutan iki. Ngono. Lawatan salatu ana kodhok ning dhuwur kayu lunga dene sore apa anak wedok rupane ayu bisine gedhe pinter karo wong tuwa salatu kabeh panyun padha kawujudan panyunmu sawujudi kok sok baleni panyunku kowe bisa wujuti ning ngepai dina iki malam dina Rebo Paing ana lha Pak salah rumangsa aku rumangsa ora marem dulurku atiku nek kowe durung janji nek papane dina iki kowe tak kok janji nek papan kene ayo ya betul Rene aku dijaluk lan dijaluk ngono kowe bisa wujuti. Nek kene dina bakal janji ayo tak janji mulai wektu dina iki Rebo Paing malam iki aku ora bakal wani mecak-mecak bumine Joko Jago utawa Jago. iya Sekap ini kutu-kutu warna toko beri perayangan kedua klek-klek bulu-bulu panas pati kuwi boleh wangu kabeh kalau mau si jilan si jinisin kepengen gak Joko Jago dan Prawo Jago aku susahku kalau lagi kaya ngono betul lan itu cukup-cukup apa meneh ya aku bakal nyambur nanti sing kalau semang nanti belak pakat sing sosok gak anak putri bapak sepisah siji yang nomor sebelah saka wetan ditolak sebuah kulon paling mengetan yang sebelah sebuah kulon ditolak sebuah wetan paling mengulon yang sebelah kidul ditolak sebuah paling mengidul yang sebelah ditolak sebudul paling mengawal tapi tengah kosong papan panggunane Joko Jago Prawo Jago Sakwargane tapi di sisanya bapak taman dukoro paling betul amin tak kira paling betul untuk matur akhir masa paling melak lalu papan padu ngakuan ngombe-ngombe waktu juga betul betul kabeh sumpah pasti aku tak seseni orang mengaku tok jadi bapak lan ibu rau dari Pak Sani Munuko wis ngeseni nek bakal ketidur jadi kesumar Gusti Allah Subhanahu aku paling pisan kasih dina bar esuk anggone abu nikah si kenang Joko dilakon lepas ing dina malam ya dina Kemis pon kurang luwih tahun 7 nganti sak penaning dina ya abu nikah dina kuwi bisa selamat donga-dongake aja nganti ana beda apa-apa selametno ing besok anggone bebrayan kenang si Joko Jago dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah wis kok sepene njaluk papan dulu kae Idul kulon kaya panggonamu gelagah rayung
makanan rawa sedul baru balik tuh masih betul ini kosok balik betul karo temen dijanji ke betara kalau sadar kuwi aja pati-pati ngilin berarti cuma ati sekolah wetan aja nanti ngilin nek pancen nemah ngilin aja terus kabeh anak putih bapak dan ibu kok wis ada tetep bahasa Gusti Allah Subhanahu wa taala kae sisa-sisa tandur kae jadah pasar sak sini gawane kabeh tak ucap kembang jeruk aja bali yo ana ing ngawase kok Niki lho. Kowe karo aku iso melehake marang Bathara Kala. Ya to. ya Saiki wis bukai papan gunung. tak Dene ateges ora ganggu gawe marang keluargane bapak tak jasi Salimon. Pak Salimon warga Mula kowe mau ya jeneng samaran. Wis iso lakon melehake marang Bathara Kala sae. Baliyo ning betul meneh. oh ngono Maune kowe kaki legaya lah aku ngene legaya baliyo ning kembang. Lah iki bocah loro Joko tampil Pak Gadur Pak dialekake jeneng sing asli meneh. Ya to, mau iki mau kanggo jarine nyamar laku iso melehake marang Bathara Kala saandane. Reh ning kowe mau janji karo Bapak Salimon, saiki tekake ning papan kene, sak ana ukuran Monggo Pak Salimon niki ngudari kupat luar kangge Bismillahirrahmanirrahim kupat luar di kupat tetep pinangka nganggo sarana nyuwun ya Gusti Allah Subhanahu apa sing dikarepake Bapak Salimon dikarepake kati slamet ora sawijoto dadi keluarga sakinah warahmah jan sesene dadang sarimoyo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dheweke iki melangi-langi wae kebun ning bumi. Mulane kudu bandang ae. Nggih to, Pak? Ora wae kebujen. Niki ngeten Pak Salimon, apa to tegese syarat lan saranane wong Jawa nganti ngudari kupat luar. Udar aku terus udar. Menapa ingkang Batur Jangka Panjaka lan pangunek-unek panjenengan saged buka krama marang putri lan putrine, ya to, wis udar. Lah upat nek ana lupat lupute wong pancen wong urip ora sepi salah lan lupa njaluk pangapura marang sanak kadang sedulur lan tetangga. Lah kaping kalipun iki putra putri panjenengan dipun tampi. Nggih tak balekake meneh wonge dadi anake Bathara Kembang rene pangruwatan ajeng rampung nggih kula wangsulake malih. Niki senajan sandangan gunggale. Sandangan sing dina dienggo padha karo ragane putri putra panjenengan. Sanepane kaya ngono ora kok wong sing asik dicaplok mboten. Sandangane sing dina dienggo padha karo jiwa ragane. Mangke dipun kubur wonten ing larasipun piyambak nggih. Niki ditembung cara Jawa ngene iki adat Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mendem sandangane anakku loro. Moga-moga tak pendem iki mendem sengkalane sakeluargaku nyuwun marang kersaning Allah muga-muga selamat kali sandikala ora ana rubuh. Sampeyan dungo napa to dungo napa? Kang nyuwun marang Gusti Allah Taala monggo dikanthi karo Bapak Sumadi mangke nggih Pak Fatihah. Tebuke para Jawa Pak nggih mangke difatihah. Monggo dipun tindakaken Pak. Iki
timbur. Apa tegese adat timbur to? Timbur iki ateges kanggo gembala kadhe Pak Salipun Ibu Sukaina sak keluarga. Tahun-tahun rumoso kaya-kaya durkesan didaya saran kon gembala bapak ibu tangga teparo nek melu ngekseni. Sadurunge timbur kok ana beras kuning tegese. Lah ngenane biar padusanan dina iki to. Diparengake ning karib putrane. Kembang setaman tegese to. Tambah iman bisa uman asal iman bisa uman asal ra uman bisa uman. Cile-cile receh tegese. Kuwi ajibane manusa urip ning alam donya kaya ngene iki. Bane wong tuwa barang Anak ora bisa tetangga. Iki bisane sampurna. Iki bapak-bapak iki sing dibawa. Godhong telu warnane. Godhong telu cacahe apa kabeh? Godhong alang-alang, godhong apa-apa, godhong luweh. Siji godhong alang-alangane ora alang saiji apa-apa, lan duwe gawe Bapak Salimun sak keluarga. Godhong apa-apa ora sejo bakal kemopo. Godhong luweh lebih sabare duwe gawe lan mantu iki yaiku bisa luweh sabu barang luweh kabeh ra ora. Bisane sampurna Iki to. bapak dhewe terus bisa dibawa angsa yo nang desa Sarimoyo. Awal-awal Iki syarat-syaratnya sing pamungkas kok ana kendhir cilik ana tutupe. iki sing sepisane masuk ke kebun pas jangkep. Lah iki ana kendel tutup iki werdine sore kang nggak kaca ora usah ditutup-tutupi. Ojo dilali-lali, ojo lali-lali. Udah ngebut-ngebuti awake dhewe. Lah bisane sampurna to. Kudune dipecahke sajrone iki ana apa isine aku ngerti. Lah Tak pecahe. diciptakan sithik tolong. Kok sakwise mbok tibake wis tiba bawa. Kok ana suarane mak Biar jumbo karo tanda-tandane Bapak Salimun lan uga Ibu Sukaina rumangsa saurung taun ndono maune lek pikir-pikiran ora iso kuwat ora iso basikalane dina iki keleksanan diluwat basikalane rumangsa buka atine biar kok dile paso pecah. Nah, iku sanepane wong Jawa. Sanepane pasuk. Sadurunge pasuk kakak kok ana iwake loro sak juta. Isine dunya ana loro. Sisine donya loro. Ana loro. Ana rina, Kudu ana bengi. ana bengi. Ana apik, Oh, duwe elek. aku digandar sing apik. Lah sing elek Ya kowe. aku. Aja meri wong isine donya loro. Dipilih salah siji kok. Ya ana sing ganteng, Yo ana sing eli. aku digandar sing ganteng. Sing eli. Kowe. Lah aku naik iki. Ya aja meri wong isine donya loro. Apa-apa eli. Ya toh. Ya ana sugih, Ana ora duwe. aku digandar sing sugih. Ora duwe. Ya kowe. Aku ora diisin. Nah, mergo Gusti Allah didomisin kowe keturun. Urip iku ngono iku mau isine ana donya loro. Ana loro. Besok nek mati, ya toh, ya ana swarga. Ana neraka. Aku diganjar ndok swarga. Sing neraka Kowe aku nah. wis borong kowe kabeh. Borong tapi ya. Isine donya loro kowe aja meri. Pakai guyu-guyu kok ucake diakali ngono kok. Oh, mboten makane tadi tukang diakali lho omah iki. Nah, bocah nek gedhe ora tau sekolah kan sing diakali wong. Gede kaya taman sekolah. Nah, wong maca nulis ora iso. Ora iso. Ah, wong nulis Pak Salamun Mas Agimun lho ngono ya. Oh, halah. Iki Pak Iki Pak Ruwatan wis rampung. Monggo dibacotake ana atraksi Suraman. Are panjenengane mau bersana. Angko ana dore padha ae. Ya. Dumateng para bapak ibu, para kadang muda kakung putri ingkang dengan kinurmatan, mekaten paripurnaning gati tata cara adat istiadat yang jari nggih menika dongeng utawi caros pangrawatan. Apabila wonten kekiranganipun kula sak kanca rombongan barengan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami kang ageng. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.